Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hawnan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladzina yabithuna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Walladzina yaquluna rabbana isrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana ghurama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Wa ibadur rahmani utawi kaulane Allah sing Rahman, mesti kaulane Allah tenan sing Rahman. Kaulane Allah sing diitung apik iku alladzina yamshuna 'alal ardi haunan. Iku alladzina wong akeh yamshuna kang lumaku sapa alladzina 'alal ardi ing atase bumi, lumakune haunan hale tenang, hale ringan, hale gampangan. Mubtada unte dawa ibadur rahman mubtada wa mau te perkara ba'da kang sause dawa ibadur rahman sifatun ibra sifat lahu kedue ibadur rahman ila ulaika maring tumeka maring lafat ulaika yujzaunal ghurfata bima sabar ghairal mu'taridi fihi ora kok jumlah mu'taridah fihi ing dalem ikilah mabadahu maksudnya ora jumlah mu'taridah ning wa mayafal dzalika yalqa asaman. Kaulane Allah tenan sing apik iku wong sing yamsuna 'alal ardi haunan. Iku wong sing lumaku ning bumi khalir ringan. Ringan bisa kinatin manane tegese kelan anteng wa tawadhu'in lan tawadhu. Wa idza khotobalan nalikane ngitopi hum ing wong akeh sapa jahilu nabi pira-pira bodho bima lan perkara yakrahuna kang padha ora seneng sapa alladzina ing ma. Qalu mongko padha ngucap muta ngambil sikap sapa ibadur rahman. Salaman ing sikap utawa ing pengucapan sing selamat kaulan. Tegese pengucapan ya selamun kang selamat sapa ibadur rahman fihi ing dalam kaul minal ismi saking dosa. Waladina lan wong akeh bituna kang nginep sapa ladina, kang bermalam-malam sapa ladina, mabit. Li rabbihim maring pangerane ladina, oleh nginep utawa oleh bermalam-malam be Allah sujadan hale wong sing sujud kabeh. Utai dawu sujadan jamu sajidin jama'i lafad sajid wa qiyaman hali jumeneng kabeh bimakna qaimina lan nganggo maknane wong sing jumeneng kabeh. Ayu saluna tegese salat sapa ngakeh bila ing dalam wektu bengi. Wong apik ku sapa ya wong sing bermalam-malam sujud be pangeran. Waladina lan wong akeh yaquluna kang padha ngucap sapa ladina atau kang berdoa sapa ladina rabbana srif anna adzaba jahannam. Rabbana do pangeran kita isrif kula aturi ngenggokno panjenengan ana sing kita adzab jahannam ing siksa neraka jahanam. Inna adzabha satamne siksane jahanam iku kana ana apa adzab horoman iku siksa sing nglarakno utawa sing mesti sing nglarakno utawa sing mesti. Ai laziman tegese siksa sing mesti. Inna satamne neraka jahanam iku saat iku banget eleke bisa tegese banget eleke kon neraka jahanam mustaqarran apane. Inna hasatam neraka jahanam saat wa elek banget bisa mustaqarran apane kon tetepe ya mukoman lan tegese nggon panggonane iya tegese utawa neraka jahanam. Mau di istiqrarin tegese utawa mau di istiqrarin tegese elek-elek panggonan nggon tetep wa iqamatin lan dinggo mukim. Waladina lan wong akeh idza anfaqu nalikane nglakoni infak sapa ladina ala iyalihi ing atase keluargane ladina. Wong apik wong ketika berinfak ning keluargane terutama lam yusrifu iku ora padha israf sapa ladina. Walam yakturu lan yo ora ngirit sapa ladina. Bi fathi awali lan fathah kawitane ya yakturu maksudnya wa dhammi lan dhamme ya ayadi tegese ora rupekan sapa ngakeh. Ora gawe rupek ora gawe repot ambek keluarga sing ora medhit maksudnya ya ora terlalu lomo ora terlalu medhit. Wa kana lan ono apa infakuhum apa oleh infak wong akeh bena dalika antarane kabeh israf tegese antarane israf lektaran lan medhit qawaman niku sedengan manane wasaton tegese sedeng niki ngendikane Kanjeng Nabi ini termasuk jima'u akhlakil mukminin termasuk apa kumpulane akhlak tiyang mukmin iki niku wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi napa haunan maknane hayyin niku gampangan, setiap apa-apa ora dijerok-jerokno. Sare dinyak wong wis anggap bae nyabari untuk ganjaran, untuk gampang. Kula gadah sanad, gadah bukti
Teng Ihya wonten cerita tiyang soleh alim kila niku Ahmad bin Hambal wae jelas tiyang alim tiyang soleh wonten canom nyeluk ya Ahmad ta'al ila baiti nanti kamu ke rumah saya sekarang. Beliau datang ketika sampai rumah itu pemuda tadi bilang la hajata libik farji ila baitik, saya tidak butuh kamu, silahkan kamu pulang lagi ke rumah kamu. Balik. Kita sampai rumah, pemuda tadi manggil lagi. Ya Ahmad, ta'al, ayo ke rumah saya. Ya balik sampai 3 kali. Ketika sampai 3 kali dan beliau tidak tersinggung, ya asik aja enjoy saja. Ketika enjoy saja, sesuai canom ini janggal. Bagaimana mungkin Anda seorang ulama besar tak panggil 3 kali datang. Setiap Anda datang tak usir, ya engkau pulang lagi. Kau tidak tersinggung. Jawab Imam Ahmad, lho cung aku ora urusan mbek kowe. Aku urusanku mbek pengira. Jadi nak diundang tonggo iku teko, lagi ngundang ya teko, kon mulai ya mulai. Jadi aku ora urusan mbek kowe. Paham? Lan aku nyabari ruhin ora krono akhlake apik. Iki urusane perintah pangeran nyabari wong dhaif, paham. Dadi aja GR tapi aku aja GR, paham ora kok. Berhubung aku apik, sebab seneng ora ono, niku ora ono, paham ya, dadi ora ana. Iku pokoke iki urusane ben apa? Ambek apa? Pangeran. Mulane mangka ayu miru billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu fal yukrim jarohu. Tonggo mangkel Allah kuwi urusane pangeran sing ngongkon apik iku. Pangeran cocok ra cocok ya wis. Pangeran sing termasuk bojo barang iki kecewa lah ono wa asyiruhunna bil ma'ruf cocok ra cocok wis kon merem piye wae kon apik mbek napa bojo. Ora perkara masuk gaib niki tapi perkara napa? Perintahe napa? Pangeran. Dadi wong biasa transaksi mbek pangeran. Ngapi tangga ya perintah pangeran, ngapi tangga, ngapi tamu ya perintah pangeran. Lah nek nganggo hukum sosial timbal balik. Tamu prospek mbok hormati, nek ora prospek gak mbok hormati. Oh sampean kok wong PKI berarti opo-opo ukurane napa materi. Itu disebut. Lane wong-wong apik niku ning donya tenang mawon. Ya tenang mawon. Ya gara-gara niku kabeh berdasar transaksi mbek Allah Subhanahu wa taala. Lane kowe ku lha jenengan kok ora tersinggung lho, cung iku salah, iki ora urusan mbek kowe, aku urusanku mbek pangeran. Dawuhe pangeran wong nek diundang tangga kon teko, lagi ngundang aku ya teko. Kowe ora butuh kon mulai ya mulai. Lah kok undang nek ya teko meneh. Dadi ya seneng ae cung nuruti perintah pangeran. Ono kiai sing di makom. Ngenyak wong ora regani kiai kualat. Sama atir nanti cara makom wali ini amatir. Gak ngarap mlebu teng Zumratil Auliya papan atas dadi cara mboten enten ID-ne cara muktamar niku ora ditampa. Mulane kula ngaji teng mriki seneng piye wae siji kula sing sowan jenengan. Mulane kula mletelah tetep sopan. Piye wae sing teko wis sopan timbang sing disowani, Pak. Jadi gak iso sampean aku sopan sampean senajan sawangane dulu kowe Mustofa sawangane khusyuk. Sopan kula sing alim teko dekne tengok-tengok ning omah. Ya tak kurang ajar to. Lah alamate wong apik ku haunan. Haunan iku digawe gampang. Sebuah hadis Nabi ngendikan khafifal maunah. Ciri utama wong alim sing apik utawa wong apik khafifal maunah. Ringan biayane. Ya ringan sampe ngaji ae. Sarasa podium 3 juta, lampune laser kok repot wong apik mulang aja biayane ya akeh iso ora usah repot. Jadi ciri utama yang saya termasuk khafifal maunah. Biayanya ndak nopo tinggi. Jadi termasuk ciri utama orang apik khafifal maunah. Apa itu gampang. Sebaiknya khotabahumul jahiluna qalu salam. Nak diomongi wong bodho sing ora nyambung iku dekne ngambil sikap sing selamat. Qalu nu saged sikap, saged dawuh. Ngene hadis-hadis kata yaqulu hakata wa hakata maknane bersikap. Kalau kamu menghadapi tiang-tiang pintu niku ngambil sikap sing aman, maksudnya aman dari dosa. Masyhur cerita-cerita para nabi, cerita-cerita para wali. Mbok kecewa kaya napa nggih. Yes kaya ora napa-apa nggih itu tadi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Napa wasbir wa ma sabruka illa billah. Iku ya sabar.
Sabareng ora ana liya kecuali atas nama Allah Subhanahu wa taala. Ora krana nyabari wong wis pancen Allah ngutus kita ken apa? Ya pun ngadepi macam-macam kecewa macam-macam pancen dunya nggone kecewa. Kira gelem kecewa ya aja urip, Bang. Riyen guru-guru kula nek kandhani dunya nggone kecewa, kena ora gelem kecewa aja napa? Aja urip. Nah, tapi kene akhirat kecewa malah nyoro ora iso tobat. Dilebokno neraka kecewa kok mbek pangeran. Ternyata aku dilebokno neraka wae tambah suwe, tambah napa? Tambah suwe. Paham gitu, terus tiang-tiang saya ini termasuk alamatnya ngoten. Masyhur kula gadah cerita kathah tentang napa fi'lul akhyar, perilakunya orang-orang pilihan. Itu tambah dimaki-maki, tambah ada masalah, tambah dia dekat sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi wonten cerita tengene hadis sahih. Saya pastikan hadis sahih. Wonten tiyang niku ngutangi Kanjeng Nabi, duka Kanjeng Nabi nggih kadang nggih aneh. Nabi niku kan gadah mantu kaya raya jenenge Utsman bin Affan. Juga punya donatur kaya sekali kayak Abu Bakar, Abdurrahman bin Auf itu kaya sekali. Tapi kita tidak pernah tahu maksudnya Kanjeng Nabi kadang diutang. Ya terus ditiru sampean barang iku ya ora. Tapi ku yo unik kadang yo utang. Apa yang mergo pirsa sebagian umate utang seneng utang sing soleh-soleh lah yo diutang pengurus-pengurus masjid itu yo kok diutang kadang duit masjid barang diutang. Serepet. Niku utang. Utang niku ora kesaur-saur mbek Nabi. Iku kula ora roh, makanya saya bilang ora roh. Padahal Nabi nggih donatur kaya-kaya. Ndak tahu sirrinya kenapa Nabi tidak minta atau apa ndak tahu. Ketika beliau ditagih wa akhladalahul qala, sampai dimaki-maki akhlad itu di Nabi ditagih secara keras. Sayyidina Umar Abu Bakar tersinggung mau disaur dan mau dimaki-maki orang itu. Sampai Nabi gak fa inna li sahibil haqqi maqala. Ben pancen wong ngutangi berhak ngumpat. Jadi kowe wani dadi kiai ngono. Dak fa inna li sahibil haqqi maqalan. Wong ngutangi sing nyaur terlambat itu berhak napa? Ngumpat. Jadi berhak misoi. Jadi misoi Nabi ya tenang mawon. Ternyata orang itu orang Yahudi yang pintar sekali, dia pintar sekali. Saking pintarnya dia itu, dia melihat wajahnya Muhammad sudah dia jelas Nabi. Dari segi perilaku yang sekian kriteria yang ia yakini, yang ia fahami dari kitab Taurat itu Nabi kecuali satu, yaitu dia baca walam yazid jafa'ul qaumi lahu illa khilman. Dan di antara ciri Nabi itu kalau ada kaumnya yang mangkot, yang angkuh, itu tidak akan menambah Nabi illa khilman, kecuali Nabi itu tambah baik. Dimaki-maki Nabi hanya senyum saja. Nabi ngutus sahabat utangnya pedet. Pedet itu ya anaknya sapi kan ya. Cara begini pedet. Kalau ya rara pedet. Anak untuk mari rara jenenge. Jadi film contohnya sapi wae rara jenenge napa. Timbang korban sapi wae wingi sing ditufaki selang-seling. Engko bojone wong perkarane sing korban iki ana sing bojone wong sing lanang gak melok engko piye. Awalhasil terus disaur mbek sapi. Ya kita ora roh. So, Nabi yo unik. Nabi ngaramno riba. Riba itu misalnya utang 1 juta dibayar 1,2 juta. Tapi Nabi nate utang pedet bayar tadi terlambat dibayar sapi. Ya sahabat-sahabat yo protes utang jiran pedet dibayar sapi. Jadi khairukum ahsanukum qadwan. Api-api wong diutang nak nyaur diluwai. Saya ini sudah didalili rentenir, paham gitu. Nah cara kula ya setuju wong iku kudu iso ngaji. Mergo wong sing anti riba iku ya medhit tenan. Ya sing anti riba nggih. Wong sering didangu para kiai, para santri. Wong utang iku kurang-kurang ngajari wong, nek gak gelem nambah. Cara kula ya dosa. Tapi nambahin atas nama riba ya dosa, padha dosane. Ya sing ra dosa ya utang. Sampeyan tak contohno, ben sampeyan ben ngerti hukum. Saiki aku diutang rugen, sumber kemungkinannya kecil ya 0, sekian. Misalnya contoh itu. Aku diutang rugen 1 juta. Saiki ulang apa? September.
September. Saiki tahun 2015. Diutang sak juta. Saiki emas piro? Piye, Pak? 500 ribu. Bareng aku ra iso nyaur sampai 2 tahun. Sampai 2 tahun tak sahur tetap 1 juta. Padahal ketika aku utang Ruhin 1 juta itu emas 400 ribu berarti untuk emas pinten 2,5 gram. 2,5 gram. Setelah 2 tahun uang 1 juta itu tidak cukup untuk beli emas 2,5 gram, paling hanya dapat 2 gram. Berarti kan rugi Ruhin karena uangnya mengalami penyusutan. Paham ya? Itu kalau sengketa jelas, memang dikurus emas kalau sengketa. Kalau tidak ada sengketa, saya harus tahu diri. Apa meneh misalnya Ruhin nagih kula tok Rembang. Misalnya gara-gara saya terlambat, Ruhin nagih saya ke Rembang. Berapa kali dia umbal? Misalnya berduaan naruhan saumbalan entek pinten nih? 1.000 kan? Lah Ruhin seneng mangan, jalan murang marung. Malah entek akeh kan. Berokokan mangan, bariku glegeken mangan meneh. Tiap terminal mangan kan tambah ngentekno donya. Padahal dia nagih saya sampai ke naruhan salah saya. Misalnya dia nelpon pakai pulsa, salah saya. Kok terus tak sahur pas 1 juta itu alasan apa coba? Nah, makanya Nabi punya sisi itu khairukum ahsanukum qadra. Tapi Nabi ngalalo riba ya ora mungkin piye wae nambahi ku riba. Akhire wong fikih terus fatwane ngene. Jika nambahi tanpa akad, ngekeki bebunga, mongko ora apa-apa. Lah akhire diakali agar ngluwahi jare ngekeki apa? Bebunga jare sembah kono lah macam-macam. Tapi sing jelas sing gak gelem riba wong medhit, masalahe mbela wong medhit kan ya dosa. Medhit ya dosa, riba dosa. Kalau nanti dibantah bagi ayah, ngoten niku ora riba. Lho saiki nek gak riba model ngono, iku malah ra iso nyaur utang. Misale kula gek cilik diutang Rp5. Kon nyaur tetep Rp5, golek pecahane Rp5 wis ra iso. Gelem ra gelem kan nyaur Rp100, iku enak ono, berarti riba piro? Rp95. Paham ya? Rp100 wis ra payu, disaur Rp500. Berarti riba 495. Dan mulane ulama-ulama teng Al-Azhar iku khilaf. Nak nyaur utang wis puluhan tahun ku piye carane? Kon ngekrus emas. Itu disebut wa intu betum falakum rusu amwalikum la tadlimuna wala tuzlam. Kowe tahun 70 diutang Ruhin 500.000, dhisik wis didolo pedhet. Kulo cek eling gek cilik niku anggere ana tanggane sunat nu didolo pedhet Pak Dene, cek rukun. Didolo pedhet payu 300.000 digo sunate ponakane. 10 tahun kemudian sunatullah Pak tukaran. Ya alhamdulillah tukaran. Bareng tukaran ditagih wis 30 tahun, 20 tahun. Dibayar 300.000 untuk pitik ya. Pedhet itu saiki 7 juta. Ayo kena fatwa ayo, utangnya 300.000, sahur 300.000, kacek 10 tahun untuk pedhet untuk pitik. Untuk pitik. Sangger sengketa ngoten pun rumet. Lon bolak-balik disuwani tiyang sengketa ngoten. Nggih wong loro sowan. Lha Gus dhisik utangi pedhet, cara dhe anak putu wis pira jajal pedhet Gus. Waduh. Wadah dah. Jare sing ngutang, yo nak urip, nak mati. Repot. Yo nak urip, nak mati. Ya tak omongi, aku gelem mutusno syaratnya kudu langsung rido, nak ora usah. Ya mun siap rido wis aja mutus jenengan. Stuk kok pedhet meneh kapok. Tetep 7 juta. Digrus emas ora gelem, wis stuk kok pedhet meneh. Tapi sing ngutang tetep ora trimo, sing ngutangi tetep ora trimo, daen itu tetep ora trimo. Muga tak rumati tetep diputu Gus. Dia bakas putu kan. Pedhet itu selingkuh macam-macam malah akeh to anak. Pedhet pitik itu cepet dong, udah selingkuh. Wah, turunannya pirang-pirang. Aku tak omong ora usah bayangno ada. Pedhet itu nak kawin ora nganggo wali dadi hasil zina. Kok bakas anak anak-anak yo. Paham gitu, terus macam-macam. Jadi sing darani wong sopan itu termasuk sopan dalam membuat hukum. Dawuhe pangeran wong nak riba iku kon tobat wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mukminin. Lah nak tobat wa in tubtum falakum
rusu amalikum na ya istobat kowe entuk Rasulullah. Lah Rasulullah ku bicarane yo dikrus emas. Wong saiki ora ana krus liyane napa? Tapi sing rego standar, aja paling dhuwur, aja paling napa. Terus saiki kula ngerti takoki tiyang ya tak krus emas. Lho mungkin nek dikrus sapi niku ya ora fair. Sapi niku ya kadya kaya lumayan tapi rumah aku apik dikrus sapi lah timbang rupiah, timbang napa angka. Mbah kula namine Ki Sidik. Di bapak jenenge Ki Abdurrahman buyut kula. Niku riyen kaji ku entek 16 sapi. Sapi gede. Sak kajinan. Ya nate ngajekno misale dulure ya entek 16 sapi. Istilahnya nak diutang sak kajinan. 16 sapi nak sapi sitoke 20 juta ping 16 piro? Cek hitung no. Pinten? 2 kali 16 32 berarti 320 juta. Pola wale zaman saiki kaji mau 40 juta itu disaur 40 juta apa 320. Wong dhisik utange sak kaji. Jare warise sing ngutangi ya 320. Jare sing ngutangi ya sak kajina. Dadi kadang malah melorot, nak sapi ku melorot. Paham ya? Cara kowe dadi ulama dadi hakim mutusno sing ndi? Lah enak ora tau ulama ngene iki ora tau mikir. Tapi nek ana wong hukumi do kecangkeman, hukum kok ngono iku ora riba lah, ora tau mikir kok kecangkeman. Mungkin sing mikir bedino ora kecangkeman. Jadi nak melorot ke milih ndi? Misalnya utang sak kajinan zaman iku, ke milih fatwa 320 juta untuk 16 apa? Sapi. Apa milih fatwa digendeni kaji saiki 40 juta sama lagi. Wong utangi nganggo istilah sak kajinan ora jumlah sapi. Ora iso ta sampe? Milih sapi. Milih sapi, wong utangi sak kajinan ora jumlah sapi. Mulane ulama iku sampeyan ku swarga iku awal. Perkarane iku ora melok badi, melok ngukumi. Nek salah disalahno wong akeh, pangeran mah nyalahno. Mulane jeng ben tengene hadis afadilul ulama, fadailul ulama iku wali mlebu swarga dibaro wae pangeran. Ayyuhal auliya adkhulul jannah, wali mlebu swarga. Wong sing jihad mati syahid mlebu swarga. Kecuali ulama. Pas ulama iku dawuhe pangeran kif. Delok tengene kitab-kitab ya. Hei ulama, kamu ndak boleh masuk swarga. Kifu kon mandek. Inna manzilatakum, posisi kamu itu biman zilati ambiyai. Fasfa'u liman syi'tum. Kamu itu seperti nabi saya, jadi kamu berhak memberi syafaat yang kamu kehendaki. Tapi saya pastikan aku langsung milih swarga, gak riso balik malah repot. Golek rugen pojok. Bariku gak ro dalane malah perkara kan. Jadi sampean ora usah arep-arep, kemungkinan kula tepo oportunis artine. Tapi kowe tenang ae, kowe pangeran ora oleh mlebu. Pancen kon nyafaati sik. Ya gelem ra gelem akhire kan ya nyafaati wong dipaksa. Dipaksa kon golek. Jangan ngene dadi ulama ning donya nanggung umat nganti teng swarga niku cek kon goleki. Wong pidol-pidol niku kan. Ya tapi itu bagus. Dan sama harus percaya sama hadis syafaat itu. Piye wae Allah tetap pangeran ning akhirat. Lalu kula nu ra seneng dalam hal ini kula ra seneng mbek Mu'tazilah. Mu'tazilah itu berpendapat orang kalau mati itu sudah finish, amalnya tidak bisa dikirim. Sama aja nyontono iku Wahabi ta Muhammadiyah ta PKS utawa LDI tidak usah. Saya ini ulama, taunya khazanah zaman dulu. Sama jangan memprovokasi saya melihat yang sekarang. Kados wingi kula ngomong kunut, kula niku ulama, roe kula Imam Syafi'i kunut Abu Hanifah ndak kunut. Hisab sama ru'yah tahu saya Imam Subki percaya hisab, yang lainnya percaya ru'yah. Jadi ulama itu jangan didorong ngamati yang sekarang. Ulama itu ya ngertine sanad zaman tahun 100 Hijriah 200 napa? Hijriah. Senengane kok provokasi wong. Paham? Senengane kok provokasi wong kon ngomentari zaman napa? Saniki. Pintu tapi. Mu'tazilah itu berpendapat karena Nabi ngendikan wong nek mati ku finish. Misale ruhen wis mati yo finish, ngamale wis ra iso dikirimi ngamal. Yo ra iso dikirimi ganjaran. Mergo ampun napa? Finish. Sehingga mereka menolak syafaat. Menolak napa? Ora iso Kanjeng Nabi nyafaati. Wong wis final kok disyafaati. Sing suwar neraka tem neraka, sing swarga swarga. Kemudian ahli sunnah itu menolak karena ahli sunnah percaya hadis syafaat. Hadis syafaat itu sahih dan mutawatir.
Syafaatnya Rasulullah, syafaatnya para malaikat, syafaatnya para ulama. Alasannya ahli sunnah sederhana, karena Allah tetap Tuhan. Yang namanya Tuhan tetap sifatnya abadi. Termasuk sifat abadi ini Allah yaf'alu ma yasha. Allah ra iso diatur di akhirat. Kowe ra iso dikte pangeran Gusti ini sudah meninggal kok amalnya tambah. Gusti ini sudah meninggal, ini sudah di akhirat kok dapat bonus sama alasannya apa? Pangeran kok warai, pangeran yaf'alu napa? Ma yasha. Nak jenenge pangeran tetep pangeran, ning akhirat ya pangeran jare ahli sunnah lho wong pangeran kok mbok akhirati. Apa akhirat itu tunduk pangeran apa pangeran sing tunduk akhirat? Terus sampai wacana undang-undang menurut konstitusi akhirat bahwa Tuhan harus tunduk sama aturan akhirat, bahwa orang itu sudah tidak boleh mendapat syafaat. Tidak bisa seperti itu. Pangeran ben tetep pangeran. Dia pangeran ben tetep pangeran, tetep ning kono yaf'aluna ma yasha. Lha iku sing paling medeni. Yo medeni bagi kita mesti. Termasuk medenine ngeten, iki sing hadis sahih Quran. Wong mlebu swarga yo dablek-dablek, aja bayangno nabi sing swarga kowe kan yo dablek-dablek, ngawur tenan. Saking ngawure iku ora roh kebutuhane. Jadi barang mlebu swarga bleng langsung ngeloni widadari sing koyo bariku terus makan-makan. Pangeran sing di swarga ora diurusi barno wis pokoke terus makan-makan, minum-minum wis sedobo kan kira sebab ning swarga untuk bojo widadari akeh. Wis serong saleh ning donya di bojo kadang rayu utawa ayu cerewet. Mulane diganjar widadari. Wis menyen probleme wong saleh kan nek ora bojone elek yo ayu napa? Cerewet. Nak kok nak bento foto. Ke milih di. Ora milih di Bos. Apa milih yo ayu yo nriman yo pinter mah mek kowe. Walane. Oh, suwala ra mungkin nek sing memenuhi syarat itu. Paham ya? Tapi pangeran tetap pangeran duwe. Akhir wong swarga iku lali. Sange laline ditakoki ngene mbek pangeran. Ya ahlal jannah, apa kamu sudah puas masuk surga saya yang begini ini? Kalau aja apal hadisnya, wa malana lanardo ya Rabbana. Bagaimana kita tidak puas, kita sudah punya apa saja. Punya istri banyak, punya apa saja. Dari pangeran, lho kowe kok ora butuh ridha iku piye? Iso wae tak usir saka swarga. Wah panik. Mungkin waeku. Pemane ke momol pura kula nuwun. Sak sowan sing duwe langsung ya. Lan sing ben swarga sowan ki wah parah sampeyan wis. Tapi ora apa-apa maklumi wong bingung dadi kowe bingung ku swarga. Akhirnya Allah lagi diumumno, ukhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum abada. Saiki tak umumno ning kowe ku tak ridhoni lan aku ora bakal gedeng kowe selawase. Lagi ahli swarga sujud ya Allah, saya tidak pernah sesenang ini. Mergo wis dijamin ora bakal dibendu. Tapi gek mau ora roh tetep men kelon wae, paham. Iku nunjukno nek pangeran tetep pangeran. Ya nek pangeran tetep pangeran. Masuk ben ning akhirat Allah tetep yaf'alu ma yasha. Paham sing maksudnya? Mergo pangeran nyata lho tak warai sampean. Mau sampean ngandel kula, selagi ni rong alim kados kula kudu ngandel sih. Engko gak apa-apa nek salim beda ora apa. Sampeyan aja ana wong Jawa kadang ra ilmiah, bae kula wong Jawa lah. Tapi kula kan gak jenis sing ra ilmiah. Nak cara usul fikih tak warai ilmune ulama. Halil khitab, halil mutakallim dakhilun fil khitab amla. Apakah mutakallim itu masuk khitab apa amla? Wal asah lah, tidak. Ya. Jadi misalnya begini, Allah punya aturan. Nak wong Jawa kan ngene, wong iso ngongkon ra iso nglakoni. Lho sebagian wong ngongkon ku pancen kudu ora nglakoni. Nak cara usul fikih sampeyan aja anut kula lho ya nek ora ngalim. Misale kula ngongkon ruhin ngene, "Khin. Kono lho maro Malioboro, aku tukokno bakso." Aku ngongkon kan? "Khin, aku tukokno bakso ning Malioboro." Kula jenenge apa? Amir utawa mutakallim. Terus ruhin maro Malioboro tuku bakso. Yang namanya mutakallim, yang merintah itu tidak masuk kena khitab, ora iso ruhin. Ngongkon-ngongkon ra nglakoni dhewe. Ya ora sida ngongkon nak nglakoni dhewe. Misalnya aku di santri ruhin, sumurku keduk. Ngongkon-ngongkon ra nglakoni. Lho nek aku sing ngeduk jenenge ra ngongkon.
Lah nek wong curah wong ngongkon kok ora iso nglakoni. Lah sesuk nak ngene, "Mus, kowe sedekah lek mbek aku." Ya sedekah dhewe lah ya kacau kabeh to. Jadi ada masalah di mana Amir gak perlu ngakoni. Paham nggih? Tapi aja tiru lho ya. Artinya ada beberapa masalah sing pancen nabi mutakalim gak usah. Jadi nak Allah ngutus, "Mus kowe salat." Ya salat piyambak. Ora ono. Pengiran njupuk kon salat lho goblok. Paham ya? Kanjeng Nabi ngendikan, "Cung, umatku kabeh sallu alaiya, kowe maca selawat ning aku jenengan piyambak mau selawat." Yo kacau blok goblok. Lah wong Jawa senengane nek ana perintah iku kudu nyontoni. Ya ana sing ra kena digawe contoh. Nak pangeran merintah terus kon nyontoni ngono. Paham ya? Lah artine ngene nek pangeran perintah kowe kon ngamal ning donya, perkarane kok ning donya iku kowe nek ning akhirat ra iso ngamal, ya bener jeneng akhirat ra iso ngamal. Kowe salat ning neraka, golek masjid ning neraka. Lha Mu'tazilah cek gobloke ngono ya ora ora jeneng akhirat ora iso ngamal. Kene neraka pe ngamal apa? Sedekah ora ono butuh dhuwit. Kiape salat golek masjid kangelan wudu ning ndi ning neraka kowe. Paham? Dadi nak pangeran merintah, pangeran ra mlebu khitab, mergo pangeran mutakalim, mulane ra kena. Lah Mu'tazilah ku nganggep hukume pangeran yo kena, berhubung pangeran ngendikan sampeyan wong mati wis ra iso ana amal. Pangeran kudu tunduk ambek aturan wong sing merintah kok kudu. Ning dinggon sing merintah ora kena. Hito. Paham ya? Lu paham to ora tenan iki? Paham ya? Jadi misalnya Ruhin, misalnya kok bojone, "Nduk ke maca aku buta." Kowe maca dhewe. Kon maca bios kritik ngono. Dadi mulane wong kudu ngaji usul fikih, paham ya? Dadi apa mutakalim dakhilun fil khitab amla wa saka ya la mutakalim ora mlebu. Mlebu khitab ya repot. Kula sering diamuk mbek anak kula, anak kelas 2 ora jadi bapak, nyuruh sekolah enggak pernah sekolah. Perkarane muangkel, kadang tangi turu berdolanan ke sekolah. Mangkel cah cilik, orang tua seneng bakalan ora usah apa sekolah. Lah nek misale kerek itu, Rukin kongkon anake, "Cung sekolah PAUD." Terus Rukin melok sekolah PAUD, yo gedak gurune. Ngono kok ora goblok paham nggih. Lah wong Jawa senengane muni wong ngongkon kok ora iso lakoni. Yo delok-delok ngongkone lho. Ana surah, ana masalah sing wong ngongkon kudu nyontoni. Ana sing ra iso malah kudu ora. Paham nggih? Paham nggih? Lah Mu'tazilah ora roh ngono iki ora roh. Mbok wis ora roh. Yo gumun, wis ora roh iku hukum muni. Amlane jari Said Zabidi sing aran Ihya, nek ana hadis syafaat, ana hadis Allah ning akhirat iku ijek kaya-kaya duwe aturan, iku normal. Mergo Allah ora tau kena khitab. Kok malah Allah diatur mek konstitusi. ADART mau KUHP, pokoke wong nek mati urung tobat kudu ngene lho. Pangeran yo ora iso kudu ngene, pangeran tapi afalu maya. Sampeyan ahli sunnah nek wa mayamut walam yatub min dambihi. Fa amruhu mufawwadun bi rabbih. Ahli sunnah wis ora melok dadi pangeran tenang ana wong mati kok orang tobat. Hukume piye? Mufawwadun bi rabbih mbok urusane pangeran. Dadi ora modal ahli sunnah wong ditakoki ora roh. Mbok cari sing duwe. Jadi misalnya orang mati ngombe oplosan. Cara ahli sunnah nyolati, tapi matine oplosan Gus, oplosan sing marai mati. Sing marai bun neraka ya ora roh, iso wae mbek Allah di sepuro. Mergo luwih apik timbang ra mati-mati misalnya. Lah nek wong mabuk ora mati-mati ngeyel-ngeyel wong ning dalan to. Akhire ana kecelakaan akeh mergo mabuk ora mati-mati. Soale sing mati luwih gampang disepuro mergo jelas kan mengakhiri kejahatannya kan. Lha sing roh sapa? Mesti balik sing roh sapa? Oh, soal sunnah paling enak. Wa mayamut walam yatum min dambi fa amruhu mufawwadun li rabbi. Ya sembo urusane pangeran. Lah kesane ana islatri ra. Paham eling-eling. Dadi cara usul fikih mutakalim ora dakhilun tahtal. Lah mosok misal aku ngandani Mustofa, Mus. Santri iki kandhani kene, cung sing belajar, cung sing sregep.
Ya mesti wae kiai ini wis omah-omah ya mendina methuki tamu ngek gendong anake nang ketara bojone ning pasar. Terus santri kok protes, "Pak Yai dhewe saiki ora tau sinau. Men gonjekan mbek Mbak Nyai ning pasar." Ya edan kabeh blok goblok. Nak edan ojo nemen-nemen. Yo lha iya Allah iku sing ngendikan sing pangeran kok terus ngendikane Allah mbok nggo ngukumi. Allah. Allah sing ngendikan cung kowe nang amal. Mergo kowe nek mati ra iso amal. Terus Allah diatur nek ning akhirat aja ngekeki syafaat. Ini melanggar konstitusi. Waduh bar ya. Mohon saiki saya percaya ahli sunnah apa Mu'tazilah. Ya lagi kan kowe lagi percaya to Mas. Iki ora tak didik dadi ISIS Mustafa. Mulane ekstrem Mas ini. Cuma orang kuwagang dadi sedine ngeten iki. Paham ya dadi khitab ya mutakalim ora perlu mlebu. Jadi nek misale sampean tak kongkonken aku tukokno sate. Ya sedene tak kongkon mutakalime ya ora usah kena napa. Tapi nek cara Jawa iku ora. Pokoke nek wong ngongkon kudu iso nglakoni. Yo ono masalah-masalah sing ora ngono, ndak semuanya begitu. Iki pentingnya ngaji, ya pentingnya ngaji. Mulane sampean kudu yakin ning akhirat pangeran tetep pangeran, tetep ya fa'alun apa? Mayasa. Mulane masyhur ono wong dilebokno swarga, gak tau dosa blas, wis tok swarga, pangeran takok. Kowe ora sebab tak lebokno swarga. Ngertos Gusti kula mboten nate maksiat. Mboten ibadah bae jenengan. Ora nggih mlebu swarga krana rahmatku, mboten Gusti krana ngamal kula. Dekne ra trimo nek ngamal ra diitung. Dasar abid bintu ya wong ahli ibadah ora ngebintu ora tau ngaji. Terus pangeran yo ora krana fadlku, mboten Gusti krana ngamal kula. Tenan krana ngamal nggih, ya wis kene swarga 80 tahun. Protes dene, Gusti jarene swarga selawase. Lah kula kok swarga 80 tahun. Jarene krana ngamalem mu 80 tahun, ngomong umur 80 tahun. Nak swarga krana ngamalem ya sesuai ngamalem, kowe umur 80 tahun berarti kowe ngamal kan 80 tahun. Ya 80 tahun. Jarene swarga wis selawase Gus. Lho sing selawase rahmatku nak amalem ra cukup. Nangis den mboten Gusti nggih mun kula swarga krana rahmate jenengan. Gak aku wis kecewa neraka. Dari pengiran aku wis kecewa bar. Lan nek ada dadi wong alim sing uraan kados kula mboten purun khusyuk, rugi. Nek swarga krana fadl ndak khusyuk barang. Lan nek tak wong kudu nek ora khusyuk. Lah wis swarga ora krana khusyuk, krana fadl, rugi no khusyuk nemen-nemen. Malah kesel tok. Nah, misalnya kalau khusyuk omongan Mustafa hati-hati, terukur. Ketemu Mustafa, assalamualaikum. Sebuti Kang Mustafa sehat-sehat banget. Ngentek waktu. Akhirnya cek urip kelar ngaji ayo sehat. Nak setro kae ora ngaji tapi kok repot kok takono sehat ta ora. Repot dong swarga fadhole napa? Apa? Kowe nak yakin swarga krana ngamal urip 80 tahun ya swargane. Sing enak sing ning neraka. Sak nakal-nakale wong kan ya 80 tahun. Berarti nerakane ya kudu. Wah, yang rusak kabeh kan. Lane cara ahli sunnah bu swarga fadhole Allah, mlebu neraka adile Allah. Krana apa ya ora ero pokoke istilahe ngono, wis pokoke ngono. Fa iyu sifa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil ajli. Ya wis padha ora ero. Lha ora ero iku gak wong kowe menungso kok maksa ero. Malah pintu menah kadang iso. Lah terus piye Gus mestine? Ya ora ero. Lah kok ora ero piye? Lho menungso ora ero iku biasa kok kowe janggal. Wong ora pangeran ora ero kok geger. Baguslah kita ora wong trimo menungso. Kok malah maksa ero. Harus kita pikir sampai ketemu. Loh, orang ketemu ya ora apa-apa menungso. Sing wajib pinter ku pangeran, blok-blok nak menungso ora ketemu ya ora apa-apa. Lane kok mikir matur ana wong diutang ke menyang ora iso-iso ya ora apa-apa. Utang ora iso. Menungso kok kono apa? Iso. Senane kok dituntut. Wah, ya harus kan jelas. Lho menungso ora jelas ya biasa jan menungso karpo ya ora kesampean. Mulane kula ya ora jelas ngeten iki. Wis tak jar kan wis tak elmoni. Kula iki eling riyen Bapak Nurin nggih melarat semua kiai lah dia melarat. Kula lah iki ya melarat tapi ora suke sampeyan teman kedunya.
Iku angger ibu duka perkara apa ora kesampean bapak dari kula gitu. Ibu iku aneh. Lah wong aku ora pengiran kok apa-apa kon kesampean. Ayo normal lah itu ora kesampean. Sampai saya kita ajar ning anak-anakku. Teng Hasan teng Biha cecile tak ajari. Jadi nak kalau diprotes bojo kula wae aku itu aneh Pak. Mudah Tuhan kok suruh kesampean. Jadi aku di pembelaan kata. Yes. Anak-anak tak latih tauhid kelas tinggi. Sing untungno kula maksudnya sing. Jadi ini prospek cara kula ini prospek. Beda dadi kiai ngono, ora usah maksa khusyuk, maksa ideal, maksa rawan. Lu manusa ora roh iku biasa. Jadi kira perlu ngerti sok nasibku piye ning swarga ta neraka ya ora perlu roh. Sing penting di swarga ora roh ya paham ya. Penting di roh ben di swarga. Ora perlu roh, sing penting mlebu swarga malah kepengin roh. Paham ya, terus iku termasuk haunan. Jadi uripku happy, senang pangeran. Senang pangeran ciri utamane maca tasbih, maca tahmid, pokoke urip seneng pangeran. Wis ora usah mikir apa-apa. Ben mati husnul khotimah tetep kok mikir sok mben. Saiki wae salat, wae seneng happy. Paling gak kowe enak happy takoki pangeran iku pantes. Lah nek merengut ki gak rido ya manggon bumiku. Kowe ora rido sawangane mbek rezekiku kok merengat. Lan kula milih seneng alasan kula setunggal. Kula nggih nate takoki kiai. Gus jare wong sering guyon mateni ati. Tumitul kulub iya nak keseringan. Aku ora guyon nak. Sange seneng mbek pangeran. Lah aku nak roh kowe merengut terus iku ora iso aku jawab takoki pangeran. Merengat-merengut sangane ra ikhlas tak gawe. Disuk ben ditakoki. Waduh kesak repot, yo repot banget to. Ora trimo repot-repot apa? Paling gak nak happy kan ketok ridane mbek apa. Wong zina iku ora diancam kon golek pangeran. Wong koruptor iku ora diancam. Biasa cara pangeran. Atine paling ya disiksa sithik-sithik. Tapi nak wong ra rido mbek kodok qadar malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa sama. Wong sing gak rido mbek aturanku, kodok qadarku, golek pangeran liyane aku. Ojo manggon langitku, ojo manggon bumiku. Mane ditegur wis kok Mustofa kudu rido. Wis rasa kepengin apa wis rido. Paham kan yo kudu rido kowe. Ojo piye-piye kudu rido. Mergo ora ana dosa diancam pangeran, zina, maling, korupsi ora diancam ngono, tapi nek ora rido mbek apa? Lah tentu ada indikasinya. Alamat ora rido gampang merengut. Betutut. Nah, happy kan enak ngene, kayak kula misalnya ngaji panjenengan guyon, sampeyan kan enak. Terus barang mikir apa-apa guyon, jajal aku merengut. Sampeyan kan mikir kurang opo, kan repot. Malah repot kan, kowe di kiai merengut kan repot. Ada apa kok beliau begitu? Enak kan? Mulane sahabat-sahabat ngendikan ki nak golek guru sing lucu. Nek sing lucu yo kiaimu bener. Yuk sibune minal qurra kullu taliqin bit haqqin nak golek guru sing seneng guyu. Mithaq itu seneng guyu. Tariqil wajhi sing wajahe ceria. Ada kene guru tukang mundat-mundat ilmu sing dikekno. Wis muga-muga wong iku wis iku terakhir. Ya perkara ne ngoten niku. Ilmuku ya wae pangeran. Cara kula sugih lomo ya donyane pangeran. Kok bedutat-bedutat mundat-mundatku kowe iku sapa? Wis happy ya iki bumine apa ilmune pangeran, wis pangeran ngutus mulang wis mulang. Serah arep-arep ana sing takdir ta ora seneng ta ora sing wis seneng ben seneng sing ora ya ora biasa ya makhluk ora penting kabeh wis bar. Golek ridane pangeran wis. Tapi benar umat Nabi itu ana marham umat apa Muhammad wa asli umat Muhammad wa mata jawas an umat Muhammad. Nak cara istilah rotib hadan wa aslahu wa umurul muslimin sarafa wa syarrul mu'min. Jadi aslahu wa umurul muslimin muga-muga Allah nggadani kabeh urusan Islam sarafa wa syarrul mu'min. Muga-muga Allah menghindarkan orang mukmin dari semua yang menyakit. Yes ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya ini penting kula aturaken. Dadi sing diarani wong alim utawa wong saleh iku wong sing nganggep dunya iki tetep kaya Allah Subhanahu wa taala. Apa keihak dadi pangeran ya falu napa mayas. Lha iku dicontoni Kanjeng Nabi kepengin banget Abu Thalib iku kapundhut iman, tapi Allah ngersakno ngoten. Kanjeng Nabi maksudno wahsi mergo mateni wong paling disenengi Nabi Said Hamzah, malah wahsi untuk hidayah. Lha iku Kanjeng Nabi digawe ngoten iku iling-ilingan nek Allah tetep ya falu.
Ya wis wong pancen pengen. Tapi Nabi sebagai Nabi ya seneng ae. Lah nek kiye tenan kok donga ngobos kudu seneng. Ojo malah aku donga kok ngobos darani ramanti. Cara kula sampean ngimami istisqa kok terus ra ono udan. Terus wong protes piye to dungane kok ngobos. Malah kudune kowe seneng. Ya ngene iki lho di pangeran seneng ora iso tak dikte. Ya kudune. Lho kan kula ana salat istisqa gak mandi kene susah malah Gus kula isin. Oh kudune kowe bangga. Di pangeran ra kena diatur kudune bangga. Lah nek bar istisqa terus udan kan malah kesane pangeran iso mbok dikte ora ayu. Mun Gusti ra usah udan lah mending ora. Piye lho Gus? Lah biasa kan nak pangeran nuruti udan ya keben jenenge pangeran nuruti wong sing donga. Nak gak nuruti udan ya baro pangeran, nak ya ra iso didikte, ra iso dirayu. Manusa sing duwe karakter gak gampang dirayu. Ya ben tetep ya falu napa? Mayasa. Lan nek ana istisqa ngene panas banter, nak istisqa wae. Tapi kaya dadi kiai wis siap ra udan dadi gak nyesal dadi tenang ae. Nggak harus proteksi ora udan. Ya ngene iki lho nek pangeran kepen udan ora kesampean wis ngono ae dijawab. Lah gunane apa istisqa? Ya gunane njaluk ben ketok kawula jenenge njaluk. Apik kan? Lah apik njaluk sapa? Lah pangeran kok gak nuruti lho pangeran kok yo duwe aku ora mesti tak gawe biasa. Pokoke hubungan be pangeran sing alam nasrah lah kan apa? Sedra sing atine jembar damai. Mulane jare hikam mak ngoten, mata atoka asyadaka birra wa mata manaka asyadaka qahra. Nak kowe njaluk kok dituruti pangeran kepen nunjukno nak date iku apian. Tapi nak kowe njaluk pangeran anu nuruti asyhadaka qahra, pangeran nunjukno nak date qahar jabbar. Zat sing ra iso dipaksa, ra iso diatur, gak iso dirayu. Berarti fafikulun huwa muta'arifun ilaika. Dalam dua hal ini Allah memperkenalkan dirinya. Pas nuruti yang memperkenalkan zatnya sebagai Rahman Rahim, kalau pas tidak nuruti memperkenalkan zatnya sebagai Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Lho kayak di pangeran namanya nuruti karpem ya repot loh. Sawangannya kan murahan kan namanya dituruti. Lho iya kan? Dunia itu mau pangeran nuruti karpe wong malah rusak. Walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fi. Ayo kabeh wong ben dadi presiden. Mosok negara sitok di presidene 200 juta wong. Nah dituruti kabeh kan presiden kabeh. Anggere wong njaluk, Gusti kula njuk bojo ayu, sak Indonesia turuti kabeh, gak ana wong elek ayu kabeh. Repot, nah dituruti kabeh repot. Jadi umpama kebenaran anut selerane wong malah dunya dadi napa? Dadi. Paham ya, dadi sampean kudu ngerti ngono-ngono iku. Dadi pangeran lah klirune Mu'tazilah iku nganggep pangeran ning akhirat itu kaya pangeran ning donya. Ati nek ana aturan misale salat iki rasah perkara ngene yo kok yo rasah. Nek ana wong wis mati ora ana amal, ora ana ganjaran wong wis mati. Padahal mboten kados teng hati-hati syafaat kan jelas kados kula wingi ngaji ana wong utange akeh matur ning ngarepe pangeran Gusti niki utange kathah ra iso nyaur. Ya wis dawuh pangeran pengadilanku Wiyan kula omong iki jogem nak ngutangi wong saleh dongane ora iso nyaur. Paham ya? Nak sing ngutang saleh lho. Sekali iso nyaur bar sampeyan. Saleh lho syaratnya tabul ini saleh. Kowe wong saleh kuwi kasih pangeran. Wong saleh diutang ora iso nyaur. Bareng sowan pangeran bedain mbek madin. Gusti niki beto harta kula. Gak iso nyaur. Ya wis apike pek kowe. Bareng apike dipek gak cukup, akhirnya eleke sing ngutangi dikekno. Gitu nek tengene akhirat nak tuntutan dolim kan apike kon ngekekno. Misale kula nyalai ruhin, apike kula dikekno ruhin. Nah ora cukup elek ruhin dikekno kula. Wes. Bareng ngono pangeran kan semua yang ambek sing ngutang ra iso nyaur nih. Wong saleh. Terus sing ngutangi daen yo ditakoki mbek pangeran, dijak mlaku-mlaku ning swarga. Barang Rasulullah mewah sampai ngendikan di ayyi nabiyyin hadza li ayyi siddiqin hadza. Niku swarga kangge sinten ya Allah? Kangge nabi sinten? Ora kanggo nabi, liman atas sama. Kanggo sing kelar bayar. Sinten Gusti sing kuat? Kowe ya kuat. Napa Gusti? Utange bar bebas halalno. Hak agamine halal. Engko kan mlebu swarga bareng. Memang Gusti bebas meneh mlebu swarga. Mlebu swarga kan. Mergo pengen semua yang ngambil wali sing ra iso nyaur.
Ya ora ora sebab kok iso nganti reso jawab ya ora. Ngono kok mbok takokno. Pancen kita ora ro, kula malane balik ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ora. Kanjeng Nabi itu nganti kapundhut iku diutang wong Yahudi. Digadeni baju kanjeng. Wis padha ora. Di Kanjeng Nabi ku sering ngritik wong utang, tapi Kanjeng Nabi yo diutang. Mergo go iling-ilingan nak syaraté wong saleh ora kudu ra diutang blas. Nak syarat wong saleh ra diutang blas sak donya ora wong saleh, paham? Wis ngono, ora ro kita hikmah piye ora ro. Tapi ojo kok terus HP diutang niru Kanjeng Nabi. Malah ajaran apa meneh. Ya semoga iku fakta, wis ngono iku. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ma kuntu ansa walakin unassa li asunna aku ora bakal lali. Tapi kadang-kadang diparingi lali mbek pangeran ben dadi napa sun. Masyhur Kanjeng Nabi nate salat zuhur iku kali rakaat. Zuhur napa asar, tapi riwayat singkatan zuhur wonten sing darani asar. Nabi salat zuhur namung kali rakaat. Sahabat sing bedik-bedik kaya rohen-rohen itu seneng deh. Wah, iki nasa mansuh biasa. Berarti sesuk salat zuhur wis 2 rakaat. Karena dalam ilmu usul fikih yang dipakai hukum kan yang paling akhir. Seneng deh. Cocok ya, seneng ae. Berarti sesuk salat zuhur mau Abu Bakar, Umar karena mereka beretika gak ngendikan meneng kabeh. Ning dinggon ya ana sahabat sing ya cara saiki wis kaya rukun ra jelas-jelas ngoten. Jenenge Dzulyatin. Dzulyatin wonge usil. Ya Rasulullah niki salat model anyar napa sepundi niki? Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat pancen wis dirubah dadi 2 rakaat apa pancen jenengan lali? Nabi pun kondur mondok pintu gerbang masjid, mondok pintu masjid. Nabi balik. Sempat ngendikan Nabi, ndak lam qasir walam ansa. Aku ya ora ngasor salat ya ora lali. Tapi Nabi ngendikan ngoten tapi ambek balik. Ambek balik teng masjid terus Nabi aqbal alal hadirin terus tanya, "Ahakun maqalahu Dzulyatin?" Apa betul yang dikatakan Dzulyatin bahwa tadi salat zuhur 2 rakaat? Betul ya Rasulullah. Memang Anda tadi salat zuhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi santai mau terus takbir ditambahi 2 rakaat. Ya terus salah. Ya rasa takon hukumnya omong-omongan ning salat. Sebentar takon kok malah kok dinti. Wis pokoke ngono, ora usah takon pokoke ngono. Wis Kanjeng Nabi ma kuntu ansa walakin unassa liasun. Ya wis ngono. Ya tapi apike tau ngalami ngono. Sampeyan ora kok Nabi kok salat lali, mikir apa wae ya ora malah kepadakno kowe wae. Yen Nabi ku kudu tau lali ben dadi sunnah. Lane ma kuntu ansa walakin unassa liasun. Mulane Quran iku ora Quran, wong lali ku ora oleh, tapi kadang wong hafid pun lali. Guling-gilingan nak manusa. Mulane sanu kru kafalatan sa ijano istisna illa masyaallah. Untuk kowe kok hafid kok lali, terus lanyala kadang lali, lha malah rapal. Yo kabeh macam manusa, sanu kru kafalatan saya ku illa masyaallah. Yo ono masyaallah kuwi. Wong manusa guling-gilingan, tapi aja lali terus. Jadi dia ora apal lali terus kok kowe kan. Kowe roken ora tau lali, mencen ora tau apal. Ayo repot. Paham ya, jadi haunan termasuk ngoten itu. Jadi terus alamatnya wong saya meneh walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Terus tiyang niku mbok senajan to sak urip pisan nate salat tahajud. Piye wae sifate wong apik termasuk nate napa tahajud. Ya ora kudu terus, pokoke tahu pisan gitu. Malah kula ora seneng nek sampean tahajud terus. Mergo tahajude sampean kakean permohonan. Sampean nak tahajud pisan ora protes pangeran, jajal tahajud sak wulan. Masa aku tahajud terus kok utangku tetep akeh. Mengane aku ora cocok sama ibadah terus ora cocok. Pasti nanti kamu konversi jadi keduniaan, paham? Ayo jajal sing tahajud suwi-suwi. Terus duit ra duit tetep larat. Rumah saku ya wis regep. Tahajud kok utang tetep akeh. Urip yo ngene-ngene wae. Lan wonten tiyang nang kula Gus kula apik tahajud ora gak. Sampai kakean proposal, kakean nyesal. Nek ikhlas ben tahajud, nek urung ra usah. Dene akhire ngaku nggih Gus, kula nu asline janggal. Kula nuduh kampun tahajud pun, tapi urip kula tesih ngeten. Lah yo iku. Wong cek transaksional ngene iki sampe ora usah tahajud. Kadang-kadang lah.
Pendak ra iso turu ngene sujud-sujud timbang nganggur tahajud. Mrene malah pangeran seneng. Dadakan ibadah napa? Mendadak tahajud. Ada sing wis kesuwen-kesuwen iki malah kakean protes. Ayo sapa sing biasa tahajud suwi-suwi? Pak biasa protes. Mas aku wis tahajud terus kok tetep ngene. Apa hubungannya tahajud sampai ekonomi? Lah Cina Josoro surat tahajud. Sugih ra karuan. Padahal Josoro surat apa? Cina-cina tau duha ta ora? Udonyane akeh. Mulane Ibnu Mas'ud itu nek ana wong bendina duha diparani duwamu. Duha sak wulan ping pindho aja bendina. Sampeyan aja anut kula dosa. Tapi kula duwe kitabe Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud nek ana wong duha bendina duwamu diparani teng omahe. Duwamu. Ayo nak duha nek os. Larian ya wong janggal kena opo duha istiqomah ora oleh. Jebule alasane ngono wong nek arung levele, kabeh ibadah dikonversi apa dikompensasekno dadi materi. Akhire susah ngomong wis duha terus kok rezeki kene-kene ae. Sing kliru hadise ta aku. Lah dibangono satu arang-arang. Tapi ra usah pro. Mun nang ngandel kula sing ngaji kathah, maca kula kathah. Niku sing crita niku malah Syekh Abdul Qadir Jilani itu mboten kula. Syekh Abdul Qadir di kitab jenenge Al-Ghuniyah, sampeyan delok ning kitab Duha iku cerita Ibnu Mas'ud itu nglarang wong sing sering duha. Padahal Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya, beliau dengan kapasitas ulamanya fatwanya begitu. Padahal dia ana murid ra istiqomah ya duha. Tapi cara di murid kula ya dibarno. Ya pancen ngoten ulama ya ngoten. Kados ngaji kula wingi ana wong ora usul-usul padahal tahajud wis wiridan. Ambek Abu Yazid Al-Bustami digawekan adol kedele kan nyumbi teng napa? Ndas teng sirah. Kon mlaku ning pasar. Terus muridé muni subhanallah, dimaki-maki Abu Yazid Al-Bustami. Fa wallah ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsak. Kowe muni subhanallah ora nyucekno awakmu, kowe nyucekno awakmu dhewe mergo ora siap ngangkat jagung utawa beras teng pundi pasar. Berarti Anda mensucikan diri Anda gak pantas nglakoni mangkul beras ning apa? Pasar. Gaya mae muni subhanallah. Tapi kira nyucekno apa? Nyucekno awakmu dhewe. Ya iku sing mari kowe wiridan gak usul-usul. Jajal wong sing biasa wiridan terus. Aku nak gak numpak mobil ora pantes narik pawake. Lho sing kok wiridan iku Allah, sing sugih iku pangeran. Kowe mlarat yo pantes ae lho apa. Wong saleh wiridan terus sawangane ora pantes diutang, ora pantes melarat. Lho sing ora pantes melarat iku Allah mergo pangeran. Kowe melarat yo biasa ae kok. Aneh-aneh. Lah ini kudu leren semua wiridane kon tetep biasa wae urip. Nek uteke isih ngono iku kudu mari. Lah sampean wiridan muni piye? Ya goni zat sing sugih. Ya sugih Allah ta kowe? Allah kan. Bariku kowe melarat terus janggal. Aku wiridan suwi kok tetep melarat. Lah pancen sing wajib sugih ku Allah, kowe melarat ya biasa to. Lah iku mungkin sirine Nabi kadang diutang. Nabi menungso diutang ya biasa to, gak masalah to. Susah ya apa, tapi utangnya juga kue kakean kan. Nabi yo mau sithik wiling-wilingan. Paham ya, kita itu salah kaprah. Sing dipuji Allah, ya Woni, ya Mughni, ya Latif. Terus kita itu koyo-koyo ora pantes ngalami itu semua itu keliru. Berarti kayak rong tunduk be pangeran rong sujadau wakia. Nah disebut afaman wa qaimun ala kulli nafsim bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Niku sing ayat segala tentang wong tahajud. Amman wa qanitun ana al-laili sajidau wa qaiman yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kena iswani tahajud tenan niku yahdharul akhirah, mergo kowe wedi akhirat. Dadi istighfar njaluk selamat ning akhirat. Wong zaman akhir ora tahajud bersama. Wah, bariku gerakan anti kemiskinan mesti arah itu. Tahajud bersama mesti gerakan anti gerakan sedekah, artinya berharap dilipat gandakan. Semua itu aja gedeng dosa kayak gedeng. Tapi ke setuju bintu tak jamin bintu. Tak jamin bintu kan itu. Sekarang ayatnya amman wa qanitun ana al-laili sajida wa qaima yahdharul akhirah. Lagi wa yarju rahmata. Dina wanita tahajud mergo yahdharul
mergo wedi akhirat. Lha iki melane ayat iki wong tahajud dongane piye? Rabbana srif anna adzaba jahannam. Gusti hindarkan saya dari siksa neraka jahanam. Tapi tahajud wong saiki hindarkan kami dari iki sing mulai. Oh, iku cara Abdul bin Mas'ud dicek sugeng disuweping. Aku ya gumun nek Abdul bin Mas'ud. Abi Ibnu Abbas cek nganggure apa nertibno wong. Tapi sampean aja ada dosa sampean anut kula itu. Tapi ora anut yo pintu, Pak. Biasa. Biasa. Ya pokoke salat sing maktubah wis mok 5 iku, duha yo mok tahu. Ya tahu sesuai kadare masing-masing. Tahajud ya mau tahu. Niku tenan niku teng kitab Gunya sampean goleki. Dadi Abdul bin Mas'ud marani tiyang niku terus la ta'minin nas ala malam yajibihi Rasulullah. Kejogeman dorong manusa berberat-berat riyah apa sing ora digawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi lha iya misale zaman niku kok wong duha kabeh seragam ora ono sing protes. Wong tahajud kabeh seragam ora ono sing protes. Akhire sak donya yo tahajud kabeh, duha kabeh, qobliyah kabeh. Aku yakin wong kafir sing masuk Islam mikir aja. Waduh salat iki sak mono agiye aja. Lho iya sampeyan aja bayangno dadi wong Islam tok, bayangno wong kafir ta bayangno dadi wong fasik. Umpama dhisik ra ono Abdul bin Mas'ud, ra ono Ibnu Abbas, anane Mustofa. Berarti duha, yo tahajud, yo qobliyah, yo ba'diyah. Wong kafir delok ape masuk Islam, duh salate opo wae kok masuk. Ape darani ra wajib, wong kabeh wong nglakoni kok ape ditafsiri ra wajib kan gak iso. Wong kabeh wong paham. Lha ku hebate perhitungane sahabat radhiyallahu anhu. Berhubung ana sing nentang koyo Abdul bin Mas'ud, Ibnu Abbas, akhirnya sebagian besar ra tahajud. Alhamdulillah. Akhirnya wong Islam ku wani. Enak kok Islam mau 5 rakaat, sing liyane ora wajib. Buktine boleh ku ora tau. Tapi aja ana tak aku mau cerita. Seneng aku kok protes. Wes tak aku. Kula nu mboten tersinggung, sampean ana kula ora tersinggung. Tapi nek ilmune sing maca kitab ku kula masalah. Sama ora percaya dulu tentang kitab Bunya tentang Sahih Muslim. Kanjeng Nabi nak nglakoni sunat iku ora selalu konsisten. Mergo wedi dianggap fardhu. Esa akeh bayangno ben dadi wong kafir. Roh wong Islam duha. Duha iku ideal nak sunah Rasul 8 lho, aja mbok kira 2 lho, pira? 8. Qobliyah zuhur nak sunah Rasul 4 lho, aja muni 2. Ora apal kula lho sampean. Bae salate sering sampean apal kula nak riwayat. Berarti 8 mek 4 pira kan? Pira? 12, dure papat 16, badiahe papat 20, qobliyah asar loro 22. Wes badiah asar kriminal ya jelas ra oleh. Pak, qobliyah maghrib ora muakkadah, tapi ya sunat to, tapi mboten apa muakkadah. Terus bainal maghrib al isya salat awabin nganti metune isya. Bariku witir, sunah Nabi witir 11 lho. Ora 3 kaya bar traweh. Nggih, kabeh hadis sahih witir pinten nggih, Pak? 11. Berarti piro mungkin iki? Mau wis 22, wis wakil lah pokoke wakil. Lha iku misale sak donya nglakoni kabeh konsisten, sing ape mlebu Islam ra sida tak jamin wis. Mikir mriyang. Waduh, apa mlebu Islam agak kober apa. Tapi barokah wong-wong sing ora ngakoni iku. Bar salat dhuwur plencing ngopi. Ono sing bar salat subuh mangan uduk wis nang warung. Ono sing bar isya terus mangan tongseng. Sing masuk Islam kan mikir, aku nak Islam sing koyo iku lah sing. Sing koyo iku ae. Lah iya sak alim-alime sampean alim sahabat, alim Abdul bin Mas'ud, alim Abdul bin Abbas. Ya iki kula ngaji sampean ora usah tersinggung wis biasa. Artinya sing biasa tahajud ya terusno, sing biasa duha ya terusno jadi kok giatane sampean terusno wae. Tapi ora usah gawe hukum, sing gawe hukum ulama wae. Kok ulama sing diperhitungan, ya ulama sing damel nopo. Wong Allah damel nikmate kadang diselingi wong diuji ben ora dewa-dewakno nek kaya listrik ngeten iki, nak murup terus wong ra ora nikmate listrik, bareng mati sak jam terus murup alhamdulillah. Nak murup terus meneng ae.
Lah yo variasi ku penting. Jajal bojone Rugen kon minggat 3 dino, nek cintane tambah. Tapi nek awor terus yo ora cinta blas. Wong iki yo bener, wong iki yo bener. Lah kira-kira ibadah yo ngene iku buta variasi, buta napa? Variasi. Ngono kok ora ero. Wah, ngono wae kok gak. Mau tak hitung piro, sing langkai piro, Mus. Masamu witire Nabi 3 tapi 11. Awabin benal maghrib. Balisa, entek waktu entek. Urung wiridane. Bar salat ana telu-telu. Alhamdulillah telu-telu terus gendep 100, lha ping 100. Kulhu ping 100. Nah ala taqa kubro iku kulhune ping 100.000 Mas. Ijazah Imam Malik. Sing bebasno saka neraka no al. Temriki usum gak ana mati diwacana kulhu ping pinten? Piro? 100.000 ya? Nah teng Jawa Timur 100.000 40.000. 100.000. Wah. Cuma aku jagung, calon-calon terus. Kalau nate diundang wonten santri alumni ne bapak, bapake mati saking bektine diwacana ataqo kubro, maca kulhu ping 100. 100.000. Ngundang kula Gus mengkir apa? Ya bapakmu. Mau kon bebasno aku, bebasno dhewe anak-anak. Kowe ku piye dadi anak kok ora bekti. Engko iso ngaji. Wong liya di bapak kabeh ben nyelametno bapake dhewe-dhewe. Malah. Waca dhewe, mana. Kowe aja geman bebani wong akeh, wong-wong ndek urusan mbok undangi kon maca kulo mbok bapakmu wis maca dhewe. Wong-wong ben maca ping 10 ben mulai 20 ben mulai. Nek kowe gelem ngono aku teko. Engko tak umumne dadi monggo nek sing maca 10 mboten bapake jenengan badhe niku waso. Tapi nek anake kudu tenanan ayo niku. Kok ngono Gus ya tak critani. Bapakku iku bapak kula Ki Nur Salim zaman Mbah Kabundut tunjuk macana kulo ping 4000 diwacana piyambak. Lek bapak diwaturi kula. Ya bapak ngendikan, iki bapak amhak iki mbahmu, ya kowe mbek aku mbek anake kowe putuun. Wong liya sak karep-karepe maca pira. Iku jenenge fair. Wong liya dibebani. Ngene kan di bapak dhewe-dhewe sing jelas wargane. Padha wae. Lah sing diundang yo GR koyo apa nyelametno. Lho bapakmu dhewe lho selamat. Koyo ora di bapak, bapakmu yo ora ngaman kok malah. Wong kok aneh-aneh wae Gus. Ngono-ngono ora cocok kok. Tapi kayak gedeng ya dosa, barang apik kok gedhe. Nah, tapi kayak cocok ya wae ono goblok ya wong. Kecuali sahibul bait muni ngene, monggo bareng-bareng nyelametno bapak kita masing-masing. Wah, lanang ngono ya apik dene. Dene fasilitasi daharan tapi sing dislametno. Kabeh bagus nah ibu. Tapi kan per satu orang rantuk 100.000. Perkara ini per wong mau maca 10. Berarti kan urung padha slamete kan malah mergo kabeh ora. Ngono iku wis. Tapi pancen wonten di sana al-ataqo al-kubro. Tapi ngene niku wau, mestine ku anak. Melarine bapak pas kabundut nggih kathah kiai sing imami nggih kula. Sampeyan tak warai. Sampeyan nak kapan-kapan bapak utawa ibu kabundut, iku kudu sampean tau ngimami senajan to bisa. Kabeh ulama dawuh, aula bil imamah iku wong napa anak. Mergo sing paling welas. Wong liya iso wae ndonga mbok basa-basi, ah tonggo ora teko ora pantes. Jenenge yo nek kowe kiai mungkin muridé nangis, tapi biasa kan kadang teko ape kerja menawa mati cacah. Ngene iki wae kerja ana mati aja gak teko gak pantes. Lah wong donga ngene iki mandine ning ndi? Ngono mbok andalno donga-dongane wong gremeng. Mulai dawuh ulama nek ana wong mati aulan nasi bil imamah iku asfaqu ahli iku anak. Kenapa? Adarian pas bapak kabundut ya wonten kiai-kiai sing imami kiai kula menjen di daerah sana kan banyak orang alim ya biasa. Mboten kok sombong ya biasa. Meskipun kula nggih makmum, setelah itu makmum. Tapi kula nate ngimami pas bapak kabundut itu tadi mergo anak itu tetep beda. Piye wae paling welas ning wong tuwa nggih napa? Anak. Jadi kudu roh hukum-hukum ngoten. Liyane wis keben. Masih ana tahlilan bar maghrib kadang ana salat jenazah takokno konsensus atine cara nek direkam. Ambil delok-delok janjian be wong. Janjian be wong cah ana. Ambek muni amin. Barbar. Wong donga sing hadir ora mesti mandi, Mbak.
Pemenang sing rodok musuh teko mati juga. Paham ya, jadi wong kudu ro, mlane donga iku Rabbi firli wali wa lidaya. Nabi Ibrahim gitu gak ono bapake piyambak. Lagi wali mukmin. Kaya Nabi Nuh ki orang tuane dhewe lagi wali mandah khala baiti mukminau wali mukminina. Dadi donga nomor 1 yo anake wong tuwa ning napa? Anak. Liya-liyane niku mboten wajib. Kulo anggere tahlilan napa nduk nyelati jenazah ngoten niku. Saniki teng kampung kula rawani. Riyen biasa. Kiai ini teko sing anake ribet noto teh mlebu metu ora jelas. Aku tak maki-maki tenan. Kowe kerja mlebu metu aku mulai. Lah sebutin ke semua. Lah sing wajib dongano kowe, lha aku wong liya bukan donga tenanan bento ta ya. Akhire lugu. Tenanan amin. Tapi mulai tenanan. Ya kulo donga ya ora iso. Lah amin kok ora iso timbang lokal mlaku ora jelas. Mah anggere kula sing diundang wis anak-anake telu bos. Mulai tenan aja kula. Wong bisa parah. Kene to ana mlebu metu. Karepe ku piye? Sale alasane noto karpet to kok mau ya kena. Lha iku salah kaprah sing bener niku anak. Ya anak nudungane paling mandi. Muga dinas Kanjeng Nabi idza mata ibnu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntaf awaladin sholihin yatu. Nggih kula ngomong ngaten biasa. Ini kisah saya ini kabeh bapak sing teng mriki kula biasa. Mboten enten hadis au kiyayen sholihin niku mboten enten. Utawa kiai saleh sing ndongakno sing ana awaladin sholihin yatu. Dadi nek anak-anak ini mboten ndongakno niku mayite cek kesiksa. Donga kula tak jamin gak pati mandi, kula ora pati ikhlas saya untuk omong. Tapi nek anake ndongakno tenanan kula ikhlas. Nggih Gus kula tenanan, ya ngono sing jelas. Tapi ana syaratnya meneh napa? Saleh kudu. Wong hadise awaladin saleh. Wah, lha niku sing abot ya sabot telat. Lah syaratnya donga mandi ku walad saleh. Ya tulah cek gampang, modal amin, lara saleh. Ya tapi paling gak kowe ro, nak hubungane wong tuwa paling mandi nek didongakno anak iku binasi Rasulillah. Ini niku dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi teng Jawa salah kaprah, wis pas ra kiai terus anake mlebu metu ra jelas. Kudu ana kiai sing wani berontak kados kula. Nak sampean ra keramat ya ora usah malah diamu. Tapi nak kula wani. Tapi sakniki pun mlampah. Sambil kula teko mesti anake ora sing jejeri sita. Ora kudu kabeh sita. Kalau mungkin tak amin tenanan ke siyo, tinggal tenang. Dia kalau percaya banget Kanjeng Nabi lu piye Kanjeng Nabi ku sing pirsa alam akhirat wong kasih pangeran. Nabi dawuh awaladin. Ora ono ning hadis au kiyayin sholihin ora ono yo walat iku napa? Walat artine napa? Mari mbek anakku sing sayang, sok ben sing dungane mandi yo anakmu iku. Coba kecewakno cek TK mbok ngel-ngel SD mbok ngel-ngel sampeyan dendam. Menang-menang napa? Dendam karena ke mati dibarno, bar ge sono sing dongakno. Lan anak njek coklat tukokno yo jajan tuh sanggep ae tuku donga ter. Dadi nek mati anake eling-eling wong sik sinu kokno coklat saiki ora ono. Ya tapi wae ojo isra disebut waladina idza anfaqu lam yusrifu walam yakul maka nabi nadzalika napa waladina lan wong akeh layat una kang ora ndonga sapa ladina ma'wa sertane Allah ilahane pangeran akhira ingkang liya walakulun lan ora mateni sapa ngake an-nafsa ing awawan alatikang harama ingkang ngaramno sapa Allah qatlah ing mateni an-nafsa illa bil haqqi kecuali kelan hak maksude mateni hak kados kisos kados perang ngadepi wong kafir utawa perang-perang sing hak wala sebenarnya yo ora tau sino. Wa man tisapane wong ya kang nglakoni sapa mandalika ngono kabeh wahid dan iki salah siji minasalasa. Wong sing tau sirik, tau zina, tau mateni wong, tau macem-macem, yalqa mongko metu sapa man asaman ing dosa. Ai ukubatan tegese siksa. Yudhaf gantikel wa fikiratin yudhaf bitasdid. Lahu kedimana panada bu siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa yakhlud nan sapa man fihi ing dalam ing adab bijasmil fi'laini kan jazmi fi'il loro badalan hal dadi badal. Wa bi rafi imalan klan rafa'i fi'lan maksudnya ora diwaca yakhlut tapi yakhludu alqa ki sami maksudnya boten satu akhru filate istinafan halid dadi istinaf muhanan halid hina no halun dadi hal illa man taba kecuali sing tobat mulane kula suwun iki bukti ya
Nek ana wong darani wong sirik ora iso disepuro. Pancen dosa sirik ora iso disepuro. Nek ijek sirik. Tapi nek wis tobat yo disepuro. Niki ayatnya kan jelas. Mereka itu sing tidak yatuna ma'wahilan akhor. Gak tahu sirik, gak tahu mateni wong, gak tahu zina. Nek nglakoni iku dosa, tapi yo ilaman sabar. Dadi sirik ora nek disepuro, nek ijek sirik, nek wis tobat yo tobat. Aneh-aneh. Mengen apal Quran sing sempurna. Wah, apal men dalil. Inna Allaha la yaghfiru ayyushraka fi wa yaghfiru ma duna. Iya, tapi ini surat Furqan itu illa man taba. Wah, aneh-aneh itu. Nah, apal sayap situ ora usah dalil. Gue simat ayam. Wah, lha apale sak ayate kok nggo napa? Dalil ngukumi wong. Iki sirik iki ora iso disepuro dosa sirik. Contohnya sirik dirimo wong senengake ngono ae waduh masalah. Sing darani sirik ku nyembah pangeran liyane Allah. Wong senengake yo wong nganggur, ra kena hukumi nganggur ra kena. Mosok ngono dihukumi napa? Sirik. Ilaman kecuali wong. Tetapi dewa-dewa ana keris kok namen dilapi wae. Lho masih wong sugih ra nglapi mobil. Umur karo nglapi kok gege. Tapi diyakini gowo hoki. Lah masih wong nyekel dhuwit diyakini gowo hoki ora nggo dhuwit sumpek ra karuan. Wong sing nyekel keris sampe nyekel dhuwit ayo endi? Ayo mesti nyekel dhuwit. Asire kabeh sak donya. Perkarane ayo men nyekel dhuwit. Dadi darani sirik ku nyembah ilahan akhir, nganti nyembah napa? Pangeran liya. Iku sirik tenan. Iku wae ana ilaman. Mulane ana gerakan mantap gitu. Singkatan mantap terus dibaca ning Indonesia apa? Jamiah napa? Mantap. Dari singkatane mantap. Singkat apa jamaah apa? Mantap mungkin. Lah kula ora melok. Kula sering lakon. Kesuk gak melok mantap. Lah aku ora perlu tobat. Aneh-aneh. Nah aku perlu tobat kok ono melok gitu. Ya mergo ora wajib nek kula iki cocok mawon. Kula iki seneng mawon, tapi nek ora wajib ora usah melok kabeh. Engko nek dikira wajib. Wae kula nu bangsa dadi sing gampang-gampang ya. Wae kula nu pengagum Abdul bin Mas'ud tapi Abdul bin Abbas mon tak jamin nih. Kitab Hunyah karangane Syekh Abdul Qadir Jilani. Yo ana Syekh Abdul Qadir padahal ketuane wali itu dene. Tapi iso ngarang ngono dene. Apik tenan, tak lem tenan. Cocok kula ngoten artine wis dadi ilaman kecuali wong tabah kang tobat sapa man wa amalan iman sapa man wa amilalan nglakoni sapa amalan kelan amal saleh kang apik minum saing akeh. Wong sing tahu salah terus tobat, ora tobat tok terus ngamal sing apik. Faulaika mongkote mongkon-mongkon kabeh yubadiliku ganti sapa Allah sayiatim ing eleke kabeh almadkurata kang kasebut digenti hasanate ning kaapian fil akhirah. Malah nak mantan preman kok tobat ku kabeh masa lalune sing elek iku digenti apik. Malah nak jare ulama sampeyan wong saleh mulai cilik ku gedun. Perkarane roh wong sing tau elek-elek kok dadi apik. Gedun ning dunya gak nakal. Perkarane kan gak entuk dunya gak entuk apa? Akhirat. Entuk akhirat tok. Ya tapi sing roh masa lalu sapa masa depan sapa. Wa kana lan ana sapa apa kufurun dat sing akeh nyepurane rahiman tur akeh welase. Alam yazal tegese ora kisih sapa apa selalu mutasifan persifatan bidzalika lan ghafurur rahim. Wa man tisabana wong utaba iku tobat sapa man. Wah ini gini hati ini gue, ini kalau khatami surat nomor ini Furqan. Surat Furqan termasuk surat spesial ini khatam pas Dzulhijjah. Terus bulan suci ini bu, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus lah. Lah Dzulhijjah sing apik ki sakniki niku. Mergo Allah damel sumpah wal fajri walayalin asr. Iku kabeh ulama dawuh asr niku nak Dzulhijjah kena awal, berarti 1 sampai 10 Dzulhijjah. Nah Ramadan kena asr iku 20 sampai pinten? 30. Terus wonten setunggal malih. Kula wingi kan rata terangno ya. Sesuk kok sakake sampai Muharram. Yes, Muharram ki 1 sampai pinten? 10. Dadi wal fajri walayalin asr. Nah niki kan malam pinten berarti? Malam itu malam songo. Itu aneh-aneh wae. Senengane kok provokasi. Oh, iki tak terangno kisah kok isih seneng napa? Wong kok tukang fitnah. Malam apa? Malam Selasa.
Kok ora senengane sing sensitif. Lu bicara kok malam apa jawab malam. Ora yo aman dong. Soalnya biasa merovokasi dadi ora. Wa man tasabane wong tobat sapa man min dunubi saking dosane man. Khairoman saliyane wong zikira kang disebut sapa man wa amilan ngakoni soman saleh amal saleh fa innahu yatubu ila wa imataba. Dadi wong nakal kaya apa nak saiki wis tobat dianggep bali ning pangeran. Wis mergo manane tabahe wong sing bali. Menane aja geman gedeng wong nakal kok sekali tobat wis bali ning pangeran. Fa innahu yatubu ila wa imataba. Menane aja geman gedeng wong nakal iso wae sok ben tobat. Wis saiki saleh iso wae sok ben ra saleh padha ra ro. Lah kok ora ro ya menungso ya ora ro kok geger wong menungso biasa. Ayarji utik sebali sapa wong ilahi maring apa rujukan kelan bali tenan. Maksud bali insaf fayujazihi moko mal sapa wae iman khairon ing apik utawa fayujazihu moko mal sapa wae iman khairon ing apik. Waladina lan wong akeh la syeduna kang ora bersaksi sapa man azura kelan saksi sing palsu. Saniki dosane wong senengane gawe kesaksian napa palsu. Jadi profesi sana iki. Pengacara hakim jaksa seneng gawe kesaksian sing palsu. Dadi duwe. Dhisik nyekseni palsu wis dosa. Saiki nyekseni palsu iku prospek. Ayo kita batuk segoro wal batil lan batil. Wa idza marru nalikane liwatan sapa ngake billahi. Wa idza marru nalikane liwatan sapa ngake billahi. Kelawan barang sing ora penting. Lahun iku barang sing ora penting cara agama. Minal kalami dikse sange omongan alqabihi kang elek wa ghiri lan liyane kopi. Maru mongko liwat sapa ngake kiroman kelawan terhormat. Maknane kalau meliwati barang batil dia berlaku secara terhormat. Maknane ora terlibat barang batil. Muridina tekse mengo kabeh anu saking barang batil. Waladina lan wong akeh itu kiruna likane den elekna sapa ladina wa itu tekse dinasihati sapa ladina. Dinasihati bi ayati rabbim lan ayat-ayat pangerane ladina il Qur'ani tekse Qur'an. Lam yakhiru mongko ora tenang, maksudnya ora jungkel, maksudnya ora selalu. Yaskutu tekse ora gugur sapa ngakeh. Ale ing atas ayat suman khali budeg wa umyanan khali ngopok. Mulane kadang bahasa kasar ku penting. Dadi itu mergo Quran piyambak kadang nganggo bahasa kasar. Ciri utama wong apik piye? Nak diperdengarkan ayate Allah ora ngopok ya ora budek. Iki bahasane kok ya ora ngopok ya ora budek. Lan rata-rata ulama ya ana cangkem elek. Mergo kadang-kadang barang hak nak diterangno alus-alusan ora kasil. Kudu diterangno secara full. Wong apik ku sapa? Wong nak diwacana Quran ora budek ya ora ngopok. Dadi lam yakhiru 'alaiha summa wa umyana. Summan maknane ora ngopok, wa umyana ora apa micek. Bal kharu balik padha jungkel sapa ngake samiin jungkel maksudnya jungkel sudah sujud samiin haling rungono kabeh nadirina haling gelem mikir kabeh muntafiina tur ngalap manfaat kabeh ketika diwacana Quran ya siap mendengarkan siap melakukan siap ngalap manfaat orang ngopok orang micek ini bahasane apa orang ngopok orang micek jan barang hak kadang diterangno kudu cangkem elek cuma berhubung Nabi tetap ngendikan kan ora tok beda. Lha nggih to berhubung Nabi darani tetep napa? Nabi Ibrahim mecahi berhala, sampeyan tak dudono cerita, mecahi berhala kecuali sing tuwek, sing gedhe. Terus dikalungi pethel. Bareng dikalungi pethel wong-wong roh kabeh. Sopo iki? Jare Nabi Ibrahim yo takokno sing nggo kapok ngaku roh ngopo. Bareng ditakoki, Ibrahim utekem lho budak kok endi? Wong berhala kok kon nakoki. Utekem lho budak kok ndi wong berhala kok kon nakoki. Akhirnya Ibrahim lau tekem malah buta kok endi bro kok sembah. Ya Ibrahim ngendikan ya uffil lakum wa lima ta'buduna min dunya niku teng Quran. Uffil maknane. Ya jancuk iku cara Jawa. Lho nggih uffil maknane uffil lakum iku jancuk tenan. Mosok bro kok mbak sembah. Hem iku jancuk tenan Ibrahim. Kowe jancuk tenan hem bro kok nakoki. Lah kowe yo jancuk tenan bro kok nyembah. Pangeran nak ngelingno barang sing jelas ya jelas. Misalnya ana wong rabi, dikeloni puluhan tahun, paham ya? Bareng mbok pegat donyane mbok jaluk. Iku pangeran nak ngenyak ya wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a ata'khudunahu buhtana wa ithmam wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Cek mentalane mbok keloni 10 tahun. Mbok kei mobil lemari mbok jaluk meneh padahal wis tau blodor bareng, afdal tau udo bareng. Cek mentalane. Cara cangkem elek kula nanti nerangno ngoten terus ana
wartawan seneng ngaji kula ta. Bener jenengan Gus tangan. Lha iku misale lonte sing tak duwe akeh lho Gus padha. Ya dekne ya wong saleh, wartawan saleh tapi pikirane dekne cerdas. Ngeloni 10 tahun. Misale lonte paling mulah 20. 20 ping. Kan nak saulane kan nak 20 saulane piro Mas? Gak jawab kae. Piro? 600. Setahun nak 6 juta. Lah 10 tahun. Suwida kan? Lha suwida ngekeki mio kok jaruk meneh misale. Lah yo wong pikir ngono paham. Pangeran nak ngelingno ya wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum. Wong padha udo bareng wis kelon bareng ngono kok dijaluk. Cuma pangeran ape ora biasa. Misale ki lonte bayar piro ora ngono iku tangeme wong. Tapi saya pastikan Allah nak ngelingno apa-apa tegas jelas maksudnya napa? Jelas. Ya ngelingno biasa wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum wilaka. Ngomong gak dilingno nyen ra paham. Mulane iki istilah ya lam yakhiru 'alaiha summa bom. Wong apik ku sapa? Sing nak diwacana ayat Quran ora ngopok, ora mikir. Nah, sampeyan ngaji ke Ilio sing luwih sopan nggih monggo. Tapi nek kula ora iso kaya asline ngono kok repot. Tapi orisinil kula karena ndak tak poles wis ngene iki artine wis. Ayo jajal, ora percaya takono iki sing alim maknane ra kaya sing tak omongno. Nah, dene ra setuju ya keliru. Karwan bener ku pancen artine ngono. Oh dibantah. Waladina lan wong akeh yaquluna kang padha ngucap sapa ladina rabbana hab lana do pangeran kita hak kula aturi maringi panjenengan men kita min aswajina sing bojo-bojo kita wa dzurriyyatina lan anak turun kita bil jami lan jamal ifrad lan ifrad. Dadi anak bojo saleh sedanten qurrata ayun hale sing nyenengno mripat. Dadi nomor 1 wong itu anak bojo ora usah GR wis nomor 1 itu anak bojo. Dia anak di bojo sing nyenengno ana maring kita. Nyenengno maksude piye ukurane bi annarahum. Gambare antar ningali kita gum ing kabeh hak mutiina hale taat kabeh la kamaring panjenengan. Ro anak salat ku seneng, ro anak kok ibadah seneng, ora kok seneng ngenteni suka mboten. Pokoke manane nyenengno ya pokoke taat nggih, pokoke napa? Taat. Senajan to kadang bantah kuwe, yen bapake perlu dibantah, ora usah. Keliru bapake, keliru napa? Bapake sati gedhe. Biasa yen cah cilik oleh salah. Cah cilik salah disepuro pangeran, anak kowe sing salah. Disepuro sapa? Wis tuwek, wis napa? Lah wong wedok bantah sing lanang yo disepuro pangeran, jeneng wedok digawe sangka qadilil a'wad. Dadi igo sing bengkong. Mbok kencengno putung, mbok baro bengkong. Lah nek kono salah kira sampe lho napa salah. Ben ngamuk, wah yo kesel dhewe. Senengane kok dibalak. Wong kok ngregani wong lanang. Lah apa kowe dirego malah. Biasa aneh-aneh. Wacalan kula aturi damel panjenengan lana nak ing kita lil muttaqina maring wong sing takwa imaman ing dadi pemimpin fil khairi. Dadi wong iku wong takwa lae butuh pemimpin, butuh panutan. Ulaika te mongkon-mongkon kabeh yujizauna iku den wales sapa ulaika al-ghurfata ing pintu sing swarga utawa kamar sing swarga. Manane al-ghurfa ad-darajatul ula tegese derajat sing dhuwur fil jannah ing swarga bima sabaru sebab padha sabar kabeh ala taatillah. Wa ilaqona lan den petukna sapa ngakeh disambut sapa ngakeh ditasdid. Wa yulaqona wa takhfif wa yalqona ma fathul ya sebagian qiraah mboten wa yulaqona ta napa wa yalqona fiha ing dalam hurfa fil hurfa tahiyatan ing penghormatan wa salaman lan keselamatan lan malaikat sing malaikat khalidina halilan kabeh fiha ing dalam jannah sampeyan niku ning swarga terus hasunat api apa jannah apane mustaqarron kon tetepe wa muqaman lan panggonane mauti ai komatin ing sepanggonan mukim lakum kedhe wong akeh wa ulaika lan kanggo wong akeh wa mabadahu khabaru ibadir rahman al mutada hasunat mustaqarra muqama maudhi komatin nagum iya tekse te swarga wa ulaika lafat ulaika ma ba'da lan sause lafat ulaika khabaru ibadur rahman dadi khabare lafat ibadur rahman al mubtada ikan dadi mubtada ulaika wa ibadur rahman alladziina yamshuna 'alal ardi nawa hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu sama kul ya muhammad kul tabasira ya muhammad ya ahli makkah tamare penduduk Mekah Maya bau bikum robbi. Maya bau ora peduli bikum lan sira kabeh sapa robbi pangeran ingsun laula doakum umpama ora dongamu. Dadi wong kafir sing urung iman ae barokah donga diperhatekno pangeran. Umpama wong kafir gak tau donga gak diperhatekno pangeran. Kinunjukno donga luar biasa wong kafir iku umpama ora donga iku ora diperhatekno pangeran. Berhubung donga tetep diperhatekno. Wong kafir nak donga kan muni ya Tuhan tetep.
Ya Tuhan, ya Allah, ya Allah sebuah kono bahasa. Tapi piye wae ya ndonga. Gara-gara ndonga diperhatek. No. Mane ndonga itu tetap penting. Tapi aja keseringan niku demonstrasi jenenge. Ndonga wingi ro disebadani kok ndonga meneh. Mulane sing aran hikam, kula nate ngaji niku teng Jepara niku sampai sing kiai-kiai do nangis. Tapi nangis mending ngene. Walah Gus mboten makom kula. Maksudnya ngeten, hikam di fatal tapi aja anut kula fair mboten. Kula nu nate haji nggih nate umroh. Nggih angger dalu nggih tawaf. Angger teng napa ngarepe Ka'bah jenenge multazam. Ngarepe multazam ndonga, ya Allah. Angger ape ndonga kowe eling. Gusti kula wingi ampun ndonga, jenengan mesti eling. Jadi mun betul kula baleni jenengan eling. Jadi lalu lucune kula nate teng kene ya teng Raudhah niku. Eling kula gek cilik tau donga iku. Pangeran saya eling salah satu mesti saya eling. Mulane jare hikam, donga ora usah mbok balen. Innama yunabbahu man yajuzu alaihi ikhfal. Sing perlu dielingno sing mungkin lali. Nek sing ora mungkin lali ora usah elingno meneh. Tapi jadi udah pada jadi. Mulane hikam sing aran hikam nak donga pisan tok. Angger ape donga neh mau eling ya Allah, jenengan tese mut donga niku. Dadi angger donga ya mau di ACC ngono tok. Dadi repot anut makom-makom repot alasane jare pangeran dicek napa? Eling. Sing perlu dielingno iku sing mungkin lali. Lah pangeran dicek eling. Ya ana makom ngono ku ya. Lane ulama-ulama jarang donga, kalasane cek. Mana sing tahu donga melarat kepen sugih, pangeran ujek eling. Mana anak kowe terus jenenge demonstrasi kan. Ya iya, ane sampai donga paling seling. Jadi ini hikam. Ya macam-macam ulama macam-macam. Ya orang sing kowe barang pahpoh ngono iso. Mau nang aku sound system malah kayak demonstrasi kan iya antar bareng-bareng gitu. Ya ulama macam-macam alasannya masuk akal. Inna ma yunabbahu may yajuzu alil ikhfal sing perlu dielingno sing mungkin lali. Padahal apa orang mungkin lali. Jadi sangger donga eling ya Allah. Tapi aja terus muni ya Allah kados kemarin. Ya repot. Iku jenenge yo ngelingno muni kados kemarin. Atau nak gaul kan ya seperti biasa ya Allah. Malah ngel-ngel malaikat itu. Seperti biasa apa maksudnya? Ulama itu macam-macam itu. Seneng tapi kalau ulama, nak mikir lucu-lucu, seneng banget. Jadi Allah ora merhatekno wong kafir umpama ora ndonga, iki nunjukno ndonga iku penting. Wong kafir sing kafire gara-gara ndonga diperhatekno napa? Pangeran. Kul ma ya'budu fikum rabbi laula doa. Niki cara Imam Suyuti. Ya ba'u maknane yak tarif itu kise ora merduli bikum ing sira kabeh sapa rabbi pangeran ingsun laula doaku umpama ora donga sira kabeh iya ing Allah. Fisyada iki ing dalam wektu sing repot. Fayak sifaha moko buka sapa wae ing sadake. Wong kafir nak ndonga ya diperhatekno pangeran, akhire musibah dihilangkan. Piye-piye barokah ndonga. Tapi ing benteng akhirat tetep diadab. Nggih, nak ning donya tetep diwales. Disebut napa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'am mangsura. Dadi ndongane wong kafir, sedekah wong kafir diwales ning donya. So ben ning akhirat wis entek. Nak wong mukmin sampeyan diwales ning akhirat. Resikone ning donya kadang ora diwales wae. Akhirnya dia dikebut fit dunya hasanah wa fil akhirati. Tapi masalahnya wingi wae rong disebadani kok dibaleni meneh. Lha iku iso wae dimaknani napa demo. Piye ya apike donga piye supaya ora demonstrasi tapi donga piye. Ya ora. Supaya itu ngono ae. Wae kaya tiyang tasawuf lho. Donga iku nunjukno nek kita iku butuh pangeran. Bahwa kita bisa njaluk pancen di rumah manusia. Mulane fatwa wa tihali dari don livit tiko. Donga njaluk iku bukti nek kita iku kawula sing namung sagede ya. Fa kaifa laula du'aukum faqad kadzabtum. Mongko teman-teman gorongno sira kabeh. Ai fa kaifa khalaqaya apa ya aba umrahatena sapa wa bikum ing sira kabeh waqad kadzabtum. Lan teman-teman mendustakan sira kabeh ar-rasul ing rasul wal Qur'an lan Qur'an.
fasofa yaqul moko bakal ana apa adab il adab di zaman iku netepi kowe sampean wong kafir tetep diadab apa piye kowe iku kafir mulaziman tegese tetep laku mudi sira kafir fil akhirat dan akhirat badha masa usih perkara ya khulu kang manggon apa ma khalla ya khulu maknane manggon badha masa usih perkara ya khulu kang manggon apa ma bikum ing sira kafir fid dunya ing dunya kowe iku sampean tetep disiksa ning akhirat gara-gara kafir. Ning donya ya ana siksane fakutila mongko den pateni minhum saking kufari Makkah yauma badrin ing dalam perang Badar sapa wong 70. Wong kafir ning donya ya tau diadab rupa-rupane wong kafir pas perang Badar kalah. Ya napa? Kalah. Wajah bulala tijabe laula iku dalan nunjukno ali alal jawab mama perkara qabla hadil ayat wa alam itu suwartu.